ana nang sirat buta paten jengkel. Tak sampak tak saliku yen to pancen. Rambuté sikilku tak tugel wadah. Nang perkara kowe, Gus. Opo apamu? Obat kapiten prontapane wis sampe kene suyo lho bahasamu iki.
Hoi kancaku mati. Sopo wis? Aku Janaka. Bilangno matene kancaku. Breno bakon tak ilangi ya glundungi sumpah Bang. Kenyolan prabowo abang kawulane siumnya maringi sringit anjakku mati mergo satriya iki wae aku bakal mudahi kanca kabeh mundur nyimpang kalian
meraino semua banyuwangi uno kati netraning anggorapu sabdaning kuwi ayam wono pepetoking ayam wono anggraboso Dumakito Koko Prabu sasampunipun nenggaing prayogi ngaturaken pambekti kula kunjuk lan ngaturaken kalurati dari Koko Prabu wonten ing negari Ngawung Wong sapunten yo baulan ingsun datang Kiai nampa pangestu ora walang jopo praban kakang ora perlu diwayuti. Yoga kita manono dan kapundi dadosna dejimat Koko Prabu. Lan kula pengen dados wigatin Koko Prabu, rawuh wonten ing negari Ngawung satak semoga pengawak brojo. Koko Prabu kula aturang dika sing amangatos ingkang ngerani saged paring gedamar kepajar. Wonten kula pengen dados kula wonten ing penggalipun Koko Prabu. Ya Yai, sumangga Yai. Bapak pepeten pamikiripun Kakang Urarono. Nanging iki uga ana sambung rapeti marang Yai Prabu Karna. Lho perkawis punapa Koko Prabu? Sumangga tak kira wis midhangaken iki badhe tumrapipun Kakang mrikala dina kapungkur ginugah tapanipun Kakang marang Dimas Janaka ingkang misine bakal gayuh marang kemenangan Barata Yudha. Iku sebelum Kakang ngomong karo Brahani yaiku kudu ditapsara. Mungguhi isine sapa ingkang bakal duneng Senopati besok yen ana perang Barata Yudha. Mula saka iku pun Kakang mung bakal lari marang Yayi Karna. Ana sinam rapeting marang Yayi Karna jalanan besok akhir tahun ini bakal musuh marang sedulur Dewi. Mula saka iku tak suwun Yayi Karna kundura ana ing negara Ngamarta. Bapak Prabu perkawis ingkang ngerahi midhangaken tembengipun punika dijumeneng Senopati. Senajan to mengsah kula Prakadang Pandhawa. Kula menawi wangsul manunggal dumateng para kadang-kadang Pandhawa menapa mboten badhe ngrisemakri dumateng Ibu Kunti Talibrata. Ing atase kula wonten mriki krampek-krampek kamukten wonten negari Ngasta. Tembe puniki wonten kampung ing kawon tenan. Kula niku mboten kumawati kadepi dumateng para kadang-kadang Pandhawa. Ing tata gelar kula niku wonten ing negari Ngasta namung nggih batos wonten tresna dumateng para kadang-kadang Pandhawa. Kula bilih samangke upami itu dipunake Senopati kula pun ingkang dados mengsah kula boten sanes inggih punika Dimas Janaka. Kula inget dumateng labu-labuten dumateng ingkang rai rika semanten itu nikan damel kamukten negari Ngawangka. Inggih punika Dimas Janaka. Sinten ingkang saged kula pramila dumateng ingkang rai boten sanes inggih Dimas Janaka. Pramila Koko Prabu senajan awak kados pundi Koko Prabu nyipati dumateng kawontenan bilih kula mengsah dumateng para kadang Pandhawa kula nira lebar tos mbok bisa mangke jiwa kula lebutan dadi wonten iki ngayudha Koko Prabu
Paneno Sumupang iwang ngarungo Ketinetrane nganggo rapuh sabdaning kukil ringkani goro saged berlewu sing wingi wanca bapak toki ngayamono yen sesmitane baulan sing datang yai yen to tukeng adeng penggalimu dadi madhep mantep marep iso marang para kadang pendho pun kakang ora bisa ora bisa ndasake manunggaling Kyai Prabu itu melapor kadang pendho ya iku pancen dadi ugi ngrasamu munggari mungsuh Buddha selang-selangan muga-muga kabeh nemu prayoga nggih Kyai namung donga pangestu ingkang rayi kemawon Koko Prabu nggih yen kowe munggari mungsuh Buddha pun kakang bakal tuli kumpul marang para kadang Pandhawa ana ing negara Wirata ing apa-apa Koko Prabu pancen wis dadi antep Kyai Kano iki tapi muga-muga wis ikhlas lain inklusi batin yen besake kepene Kyai Kano musuh marang kadang pendhoya aku bakal kumpul marang kadang pendhoya negara Wirata sapa besok ingkang pungkasan ingkang dinuta ana ing negara Astina Pandhita Kinawangsit Pinda Kombang Nusep madu sarining tewang Om Sukuro kawangan Dono, udah paling adewo kakang teman sawis rumahku wis nyangeti oleh negara ngawungku lha iki lakune tanda dipun perpeki dipun suwun dadi tak yen boten dipun kemanangaken tiru ta pariksa ojo was lan kuwatir jajal tak rimuke Bathara Semrangi yen to kukuh rasane aja takon dosa iki mergane pati
ora paling ora kaya Bathara Kresna. Wis ketika aku yen ngerti dudu aku. Metuke karo aku bakal dalbe Purwaka. Sumpah yen to aku dadi mung bakal kepengin nyuwun ngampil ditapsara lan mangateni isine ditapsara. Cukup mula saka iku mumpung durung ana kleru karo aku ditapsara bakal tak suwun ngampil. Yen pancen bakal nyuwun ngampil milih marang ditapsara iku dudu wenang. Dudu wenang. Lah kowe paling karo Kurawa iki pinta srayani anak Prabu Duryudana la wis sepuh. Kudune manembah marang murbeng dumati aja ngebungkenge marang kepintaran lan sebisamu. Dume pendhita ora bisa kanggo tutulan patuladan tumrap siswa wis rasa mejang karo aku. Dulungake apa ora? Ditapsara tak ulungake yen iso ngalahke Bathara kon welake peranggangan kepal.